dikabulke karo sing gawe urip. Bayi iki mau ora lebur kepara dadi subur. Kowe sapa? Yen kowe takon karo aku iki Semar. Oh, jenengmu Semar? Iya. Sing tumitah ana Madyapada, tumitah ana alam padang kuwi mesti duwe jeneng dhewe-dhewe. Sing ana mburimu kuwi jenenge Kawah. Ya, kuwi kaya dening banyu ning geni wujude. Kuwi ya duwe jeneng. Kaya ana wujud uwit iki ya eneng jenenge. Mula sing tumitah ana Madyapada mesti duwe jeneng kaya aku iki Semar. Aku menungso jenengku Semar. Aku iki menungso apa du? Menungso. Jenengku sapa? Kowe urung duwe jeneng. Sing menehi jeneng iki kudune sing ngukir jiwa ragamu ya wong tuamu. Ning gandeng kowe wis gedhe, durung ketemu karo wong tuamu, kepeksa aku arep menehi tenger kowe. Kok mendek kaselak mesake kahananmu. Bocah bagus. Aku arep menehi tenger kowe sing jumbuh karo lelakonmu. Gandeng gedhemu kuwi digodhog saka wisaning geni, mula kowe tak jenenge Bambang Wisanggeni. Kulun menika kula nyuwunaken ingkang wayah pun Dresanala sawetahipun kula pasrahaken dhateng Paduka Rama Kulun. Iya, Kang mangkono Brama. Wis ulun tampa pasrah kita Dresanala kelawan panjenengan ulun. Dresanala bakal ulun purba. Sawetara kita Brama sumingkira saka papan kene. Durga, kula wonten dawuh iki Dresanala wis suwen ana ngarsa ulun. Mara diage purbanen Durga, nuwun inggih ngestaken dawuh kulun. Priyanjang Kanjeng langit kalap-kalap kanton lir kincanging sang maweh gandrung. Sabarang kadulu ukir moyang mayik. Dresanala kula wonten dawuh yang Batari amiji dhateng wayah kula pun Dresanala. Apa bener kowe wis dadi bojone Janaka? Nuwun inggih mboten sisip kawula Paduka yang Batari. Kula sampun ladi Kakang Mas Pangeran Arjuna. Ugi kula sampun bobot 7 candra. Kowe wis meteng 7 sasi. Nuwun inggih. Wonten wigatos menapa yang Batari dene Paduka nimbali dhateng pun Dresanala. Mulane kene yang Bathara Guru nimbali marang jeneng kita Dresanala kuwi awit saka panyuwunku Dresanala. Tak jaluk angen-angen tumrap Janaka ilang ana, gegambarane Janaka ana pikirmu ilang ana. Dina iki kowe gelem ora gelem kudu pisah karo Janaka. Kowe kudu pegatan karo Janaka dina iki. Eyang Batari, kula sampun sumpah kula mboten badhe ngladeni priya menawi mboten Kakang Mas Pangeran Arjuna. Menika tandha tresnanipun Pangeran Arjuna ingin sampun nanem wiji wonten ing raga kula ingin sampun kula kandhut 7 candra menika Eyang Batari. Mila nyuwun pangapunten, kula mboten saged pisah kaliyan Pangeran Arjuna. Janaka kuwi mung satriya, satriya ki kesugihane ora sepira. Ngerti apa ora? Yen kowe pegatan karo Janaka, kowe ora bakal dadi randha sebab ana sing wis bakal mengku marang sira Dresanala.
Ora ana liya mung kejaba anakku Dewa Serani sing bakal ngopeni kowe. Arep kowe wis meteng anak Janaka ning Dewa Serani gelem ngrengkuh, dianggep kuwi kaya anake dhewe, kaya getihe dhewe. Janaka ki mung satriya, Dewa Serani ki ratu. Lah kok kowe malah ngeboti Janaka ki sing tok boti ki apane? Ayo, kowe gelem pisah karo Janaka apa ora? Nyuwun pangapunten Hyang Bathari. Ngantos pukuting jagat kula boten purun pisah kalian Pangeran Arjuna Hyang Bathari. Nyuwun pangapunten kula boten saged angladosi Prabu Dewa Serani. Yen ngono kowe nolak anakku Dewa Serani. Lah kok sajak kowe ayu-ayu dhewe. Ngatasi anakku Dewa Serani kuwi digandrungi widodari pirang-pirang dheweke ora gelem. Ngeboti marang kowe Dresana lah kok malah klewo-klewo ngeboti Janaka sing ora duwe apa-apa. Kowe gelem dadi bojone Dewa Serani apa ora? Nyuwun pangapunten pilawur kula entengaken nyawa kula menawi kula kedah pisah kalian Pangeran Arjuna. Kula mboten saged ngladosi Kakang Mas Dewa Serani. Bah tobat kepalake Dewa Serani tadhaono iki wong ora tata. Ayo gelem ngladeni Dewa Serani apa ora? Wata kaya mangkono. Sang Bathari Durga Sigramala gantang dhateng Bathari Dresanala. Wis ilang watake widodari persasek kaya watake kewan ing wis mentalan. Den cemeteni Bathari Dresanala. Datan kiat ngampah raos sakit bengok Bathari Dresanala. Pambengoking Bathari Dresanala sareng kalian lairing pun nang jabang bayi ingkang lagi umur 7 sasi. Metal kakung glewo-glewo kaya golek kencana. Brol pun nang jabang bayi sareng Kantaka Bathari Dresanala. Kowe gelem dadi bojone Dewa Serani apa ora? Aja nganti gawe gempungmu. Atobat. Durga, kula wonten dawuh. Bayi winihe Janaka ingkang winadan Bathari Dresanala wis lair. Malah tiwas kebeneran tegese Dresanala wis resik saka getihe Janaka. Nuwun inggih. Moringgal diboyong ana dandang mangkore. Karben diwengku dening Dewa Serani. Matur nuwun pukulun badhe kula boyong dinten menika Dresanala. Indra, kula wonten dawuh Rama Pukulun. Bayi abang iki getihe Janaka. Nuwun inggih. Ulun merintah kelawan jeneng kita Indra. Janaka sak cindhile abang ora kena munggah marang Suralaya. Kayangan Suralaya kudu resik saka getihe Janaka. Lho, sedika. Dewa Subaka marang kang sureng perang angudani arum-arum angudani arum-arum Kakang Temburu ana apa Yai Indra? Kakang Yamadipati ana apa Yai Indra? Aja kaget iki ana bayi abang kang mapan ana kene. Loh, iki ana jabang sampine sapa iki? Iki anak Dresanala, getihe Janaka. Oh, iki getihe Janaka, bayi iki. Iya. Lah kok ning kene?
ora perlu aku nggancarake sebabe apa kene ana bayi. Nanging Indra mundi dawuh saka Rama Pukulun Bathara Guru yen to Suralaya ora kena diambah Janaka sak cindhile abang. Kayangan Suralaya kudu resik saka getihe Janaka. Lah mongko iki jare anake Janaka. Iya. Lah terus prayogane piye nek kon ngresiki ya Janaka sak cindhile abang? Mula aku njaluk ketimbanganmu Kakang Temburu. Iki kepenake dikapake bayi iki. Ngene, yen kowe nggugu karo aku, bayi iki aja dinengke wae. Pateni wae. Piye pateni? Kosek, kowe iki jane dewa apa jagal menungso? Kuwi bayi abang urung duwe dosa kok dipateni. Kuwi arep kaya ngono kuwi titahe sing gawe urip wis duwe nyawa. Timbang dipateni luwih diopeni. Engko nek diopeni, ya diopeni dheweke gedhe goleki bapake, kowe gelem tanggung jawab. Kowe ngopeni nyekolahke bocah iki. Gelem apa ora? Senengane kok. Lho, arep sing ngopeni dudu aku. Bayi iki ya digawa medhun ning Arcapada wae. Digawa mudhun ning Arcapada golek wong sing wis omah-omah ning durung duwe anak, ngono. Lah bayi iki dipasrahke ben diopeni. Diopeni saya gedhe nek entuk layang getihe ora padha bapak ibune goleki bapake sing asli mboke sing asli cangkemmu mesti meneng bae kowe mesti ora tanggung jawab nek aku ora pateni wae aja aku ora itu aku sing entuk kowe arep ngopo kowe nek ora gelem melu minggat kono ora usah dadi rombong aku ki ngelingke lho ngelingke kabeh kowe karo aku ki ya titahe sing gawe urip. Siji pesti, loro jodho, telu wahyu, papat pangkat, lima donya ki menungsa ora ngawur kuwi. Kabeh diastana sing ngersani Gusti Kang nyipta urip. Sedeng Yama Dipati sing tukang jabut nyawa kuwi lho. Aku ora mentala. Lah iya, kowe kok goblok men timbang ki mati disiksa, lah kok dijabut nyawane. Lah kuwi bocah resik aku ora iso. Aku ora iso terus dasare dosane iki apa aku ora mudeng. Tanpa dosa tanpa perkara. Alah kowe wis kok omong tok nyambut gawe wis rambut jaji omonganmu kowe ora jamak. Prayogane wis ngene wae. Bayi iki diajar wae karep ben mati. Aja cerewet kowe wae. Ora usah elek-elek. Bayi kaya Dewa pekok. Dewa ki ngayomi, ora kaya ngono kuwi carane. Bayi ora ngerti apa-apa kok dicempalani. Elinga, kowe iki dewa dudu jagal menungsa. Wah, ora cetha iki jane. Edian tenan. Bayi didak-idak kok ora mati. Malah saiki iso mbrangkang. Wah, bayi ajaib iki. Krocok gaman wae.
bayi dicepalani krocok gaman ora mati bar brangkang malah iso mlaku syukur kandhane kok ngeyel lah wong kuwi titahe sing gawe urip padha karo kowe kok ngaliana ngaliya ceramah ae kaya mudeng-mudeng dhewe ah karepmu eneng apa-apa sangganen dhewe alah eneng apa bayi iki eneng apa nek bayi ora malati Kyai Indra piye Kakang iki genah matine piye bayi kuwi cemplungno kawah lho ya heeh kuwi iki genah matine sapa sing wani senggolan karo geni kawah genah lebur sumyur bayi iki mau oh ngono heeh wis malah apik ora mau-mau iki ngopo aku mikirku ngene iki duh kudune rak mau-mau dicekel cemplungke kawah ya cemplungke kawah ya cemplungke kawah wae Indra Temburu aku kok krungu rasanane bayi ora apa-apa arep cemplunge kawah iki piye Dewan cah-cah iki ora teko ya mora aku tak nyedhaki kawah Candra Dimuka wae marganing patimu kowe. Wah. Ya. Wis tekan semono kekejemaning para dewa. Para dewa kudune iso kanggo patuladan menungsa sing mapan ana ing Arcapada. Ning lah kok dewa saiki wis mentalan iki terus piye? Wong cilik sing ana ngisor terus arep njaluk pitulungan sapa nek sing sok kulino nulungi wae malah mentala arep mateni. Ya, aku tak nyuwun ngersane Gusti Kang Nyipta jagat. Muga-muga sing dadi penyuwun jroning batinku bisa kasembadan. Tansah marmamoring sukma sinukma ya winah ya ing asepi. Sinimpeng tolang ing kalbu. Pambukaning warana tarlen saking liyep layap ing aluyut. Tindha pesating supena sumu-suping rasa dadi. Hanya pengkuncung ki Lurah Semar Badranaya. Ngremaken punang netra ana swara datan rinungu ana rupa datan kadulu. Ingkang pinandeng amung pucuk ing grana anut geyongane kayun-kayungyon angayati parutama kaya mati jroning urip. Ngatas marang dewane nenggih Bathara Ismaya ki Lurah Semar Badranaya. Nyuwun ngersane Gusti Kang Nyipta jagat. Mugya kasembadan ingkang dadya panyuwunira. Bayi ingkang cinemplungake wonten madyaning kawah Candra Dimuka. Ing mangke ora lebur kepara dadi subur miyak wonten madyaning kawah. Ana wujudan
satriya ingkang polatan ladah mesem iki Lurah Badranaya. Penyuwunku dikabulke karo sing gawe urip. Bayi iki mau ora lebur kepara dadi subur. Kowe sapa? Yen kowe takon karo aku iki Semar. Semar ki apa? Piye to iki? Semar ki jeneng, dadi kowe nek nganggo nyebut jeneng Semar, aku mesti noleh, aku mesti wangsulan. Dadi jenengku iki Semar. Oh, jenengmu Semar? Iya. Sing tumitah ana Madyapada, tumitah ana alam padang, kuwi mesti duwe jeneng dhewe-dhewe. Sing ana mburimu kuwi jenenge Kawah. Ya, kuwi kaya dening banyu ning geni wujude, kuwi ya duwe jeneng. Kaya ana wujud uwit ki ya eneng jenenge. Mula sing tumitah ana Madyapada mesti duwe jeneng kaya aku iki Semar. Aku menungsa jenengku Semar. Aku iki menungsa apa udu? Menungsa. Jenengku sapa? Kowe urung duwe jeneng. Aku ki ana jeneng Semar. Jane menehi jeneng ki dudu kewajibanku. Sing menehi jeneng iki kudune sing ngukir jiwa ragamu ya wong tuamu. Ning gandeng kowe wis gedhe, durung ketemu karo wong tuamu, kepeksa aku arep menehi tenger kowe. Kok mendek kaselak mesake kahananmu. Bocah bagus, aku arep menehi tenger kowe sing jumbuh karo lelakonmu. Gandeng gedhemu kuwi digodhog saka wisaning geni, mula kowe tak jenenge Bambang Wisanggeni. Semar, ana apa? Awakku kok saya enteng Semar. Nah, jenenge kowe kuat nganggo jeneng Bambang Wisanggeni. Ya, atur nuwun ya Semar. Ngene, mumpung kowe isih bocah bakale wuwuh walagang utawa dewasa, wiwit saiki tak ajari tata krama sisan. Karepmu apa, Mar? Kowe nek nyeluk aku, ya, kek ana Mbah. Semar, Mbah. Walik mbahe ning ngarep, Semare ning mburi. Ngono. Coba dijajal. Mbah Semar. Lah, kuwi. Aku nek tok celuk Mbah Semar lagi wangsulan. Ngono ya, Mar. Mbah, Mbah. Nah, saiki dikulinake. Nek nyeluk aku Mbah Semar. Yo, Mbah Semar, yo. Wis lega atimu? Wis. Ning aku durung lega banget. Lah kok ngono? Kowe mau kandha jare sing menehi jeneng kuwi kudune dudu kowe. Gandeng aku durung ketemu wong tuaku, terus aku tok wenehi jeneng. Ya ora, Mar? Mar. Ayo piye mau? Mbah. Lah. Ngono. Kowe nek ora nggo Mbah, aku meneng wae. Ya, Mbah. Jare aku arep durung ketemu wong tuaku, terus aku tok kei jeneng. Ngono, Mar, Mbah, Mar. Ya. Gandeng wirung ketemu kepeksa aku. Lah aku tekon karo kowe, Mbah. Bapakku ki sapa? Bapakku ki sapa? Ngapa kok guyu? Aku ki judeg kok guyu. Kowe urung ketemu bapakmu. Heeh. Kowe goleki bapakmu. Ya, aku goleki bapakku. Ah, saiki kowe tak kongkon, kae.
wong sing do nglumpuk nganggo jubah kae cedhak ana. Kowe takono karo kae sing do nganggo jubah, takono bapakmu sapa. Engko nek dheweke ora ngerti, tabokno siji-siji. Manut. Mara ngaku jenengmu sapa? Do ngaku dhewe-dhewe. Ulun Bathara Indra. Ulun Bathara Tembara. Ulun Bathara Yamadipati. Ulun ki apa to? Ulun ki aku. Kowe kuwi ulun. Iya. Ulun-ulun telu. Ora pas nonggone goblok iki lho. Ulun ki aku, nek menungsa kuwi aku, nek ulun kuwi kanggone dewa kaya aku. Kowe iki apa to? Menungsa apa udu? Ulun iki dewa. Dewa ki apa? Dewa kuwi mapan ana Suralaya, yen menungsa mapan ana alam Suranggangkara. Kuwi beda. Aku iki menungsa apa dewa? Kita kuwi menungsa. Kita ki sapa? Kita ki kowe. Aku dudu kita. Jenengku wis anggene, goblok. Galak iki. Kita ki kowe kuwi lho. Dewa ki ora wenang nganggo tembung kowe nanging kita jeneng kita. Sapa kuwi mau? Aku wis anggene. Aku menungsa apa dewa? Kita kuwi dewa. Aku kok mapan ana kene. Nah kuwi jenenge menungsa lancang, ngerti? Kowe iki menungsa trunyak-trunyuk yayakan tekan kene. Malah aku arep tekon. Kowe tekan kene iki ngapa? Aku takon karo kowe dewa telu kuwi. Aku takon Wangsulana, bapakku sapa? Lho. Lah kok ngane-anehi. Aneh piye to? Bapakku sapa? Oh, iki wong edan iki. Lah sapa? Wong kowe sing duwe bapak kok malah tekan wong liya. Ayo ora mudeng kowe iki anake sapa? Ulun ora ngerteni kita kuwi anak sapa. Dewa kok goblok taboki wae. Wah! Selamat, selamat. Wah. Arat, hei. Nyo, katokno. Ngantemo. Sak senengmu. Dewa apa? Dewa kowe diam. Dewa ra tata kowe. Ah, modiar kowe. Wah. Wah. Biar dewa goblok iki. Nyale. Ah! Nyale. Nah. Meneh. Ah! Mutiar kowe. Lanjut. Selamat. Aduh. Dewa ora kajen. Ngelu. Wah, dewa didak-idak karo bayi. Tak pikir Yamadipati iki bangsat tenan kok. Piye to? Aku mlayu banter. Lah kok dicekel karo Yamadipati bocahe teko dithukke. Nyah ngono iki. Terus alah wis kaya keset kae sirahku didak-idak. Oh, alah. Wong nandur iki bakal ngunduh, ya ra. Nandur ngunduh hutang nyaur nyilih-ngulihake gawe bakal nganggo ngono kuwi.
Lah kok kowe ora apa-apa? Benjut kok ora. Aku dewa apik kok. Aku iki dewa suci kok. Wong aku ki ngopo? Wong aku ora ngopo-ngopo kok. Wong kok lho bocah rene. Ha bocah rene. Ayo, ayo. Bocah golek iki lho. Bocah golek. Wong kok senengane kok nek nganti bocah rene piye kok. Apa? Aku ora melu apa-apa kok. Ayo. Anggepe apa? Di dapure dewa-dewa sing rambut jasi mau. Ayo. Lah, iki raine. Wis anggeni siap. Piye dewa-dewa? Remuk, ajar kabeh. Bagus. Elok. Ning do lunga Mbah. Sapa? Dewa-dewa mau. Kaya lapor karo koordinatore. Kaya lapor karo bose. Apa neng? Neng. Wis engko ra tekan kene bose, dinteni wae. Malah kepara tiwas kebeneran. Kok nek sing dadi ketuane dewa tekan kene tekono bapakmu sapa? Ora ngerti taboki. Manut. Ayo doyak, doyak. Waduh, atur ketiwasan Rama Pungkulun. Ana apa Indra? Menika wonten pawongananipun Bambang Wisanggeni piyambakipun ngupadi dhateng sudarmanipun. Para Jawata ingkang boten nyumurupi sedaya dipun pala kalian lari ingkang nami Wisanggeni. Wong ilahing Mas Idam sekaring bawana langgeng ana titah kok elok temen. Wanoh-wani jempalani para dewa. Apa ora tok trenggulangi sampun. Namung para dewa mboten anggadhahi kekiyatan menapa-napa sedaya sami kawon Rama Pungkulun. Iya. Dewa Serani. Kula wonten dawuh Rama. Gandeng para dewa kuwi ora tau perang. Perkara Wisanggeni ulun pasrahke marang jeneng kita Dewa Serani. Kepiye bisane sing jeneng Wisanggeni kuwi lunga saka Suralaya. Syukur bagib bisa tok singkirake. Lho nggih. Terang terwaca dawuh Paduka Rama Pungkulun keparing kula nyuwun pamit tumunten bidhalaken wadyabala kula saking negari Tunggul Malaya nyepeng dhateng Wong Wisanggeni muga lanang juritmu Dewa Serani. Sigra kang bala tumingal acambo samya medal lir nantet wileting ganda bayi wanggung mangun sang niti
sangaji micil lati nyong ngedali wus kutha Suralilaga kaya buta singa wregil pasti jangga dendanya mangambak boya Kakang Kala Durgangsa ana apa Yayi Prabu Dewasrani lan sira kadangku Dewa Kusuma nggih wonten dawuh Kakang Prabu mudhune sira Patih Mandana Seraya lan para wadyabala saka Tunggul Malaya kayangan Suralaya ana gara-gara awit pangamuking bocah ngaran Bambang Wisanggeni dheweke goleki sudarmane lanang goleki wong tuwane lanang para Jawata sing ora ngerti kabeh padha dicempalani ing kene padha wae Wisanggeni ngendhih marang kawibawaning para dewa mula Kakang Kala Durgangsa mundi dawuh saka Rama Pukulun Bathara Guru kene nyekel sing jeneng Bambang Wisanggeni ya yen panjang kuwi sing dadi kewajiban ngestoke dawuh pilih ana wadyabala sing gamben-gamben saking Tunggul Malaya jalaran iki bocah ora kena sinangga enteng kasetene para dewa wae padha kalah yen para prajurit Tunggul Malaya ora pilih tanding ora sekti Mandraguna Rawuh ya bakal keweleh ya mangko aku ingkang bakal naliti sapa wadyabala kang pantes ndak patah nyekel marang bocah iki Patih Mandana Seraya kula wonten dawuh mara metu njaba perintahna wadyabala saka Tunggul Malaya wigati nyekel bocah sing jeneng Wisanggeni keparamata wasilan enjing bidal gumura saking jroning negeri ingkang Balakuswa Prabu Sananira lir Surya Wetalira saka ing jalane diarsa madangi jagat gumungup-mungup aning sabocahing ukir merbabak bang sumirat nasarating surya nampek mega lan gunung-gunung sampat sangya para wadyabala ketingal gilar-gilar lambahing para prajurit
Ya. Ya. Ah. Hey. Ah. Oh. Ah. Aku mau muni apa? Kowe nek ora nganggo mbah, aku moh wangsulan. Mbah Semar, eneng apa? Iki sajae kok para dewa iki golek sambatan. Sambatan piye? Golek bantuan. Oh ngono? Ya. Sing bantu anake Bathara Guru jenenge Dewa Serani. Bathara Guru kuwi sapa? Ah, Bathara Guru kuwi ketuane dewa. Ngono ya, Mar? Mbah, kuwi.
Sebab apa? Sebab dewa ora ana sing iso ngalahke kowe. Ngerti? Dewa wis rumangsa kuwalan, terus Bathara Guru golek sambatan sebab yen nganti ora ngono dianggep para dewa ora iso nyingkirke kowe. Iya sebab yen kowe ora ndang lunga saka kene malah mbebayani. Sebab kuwi ndekku. Aku wis bating. Yen kabeh para dewa-dewa bakal golek sambatan. Sambatan iki aku wis cetha. Terus aku kudu piye Mbah? Sik aku tak golek bantuan genti. Sapa? Iki ya anake Bathara Guru. Oh ngono? Heeh. Sing sijine isih klebu warismu. Sapa kuwi? Entenono sik. Apa? Kowe mau ngopo kok nyekel apa kuwi? Kuncung. Aku nyekel kuncung. Karepmu apa? Aku nek wis nyekel kuncung ngene iki, apa sing tak karepke mesti dadi, mesti kelakon. Elok ya kuncung kuwi kandhani kok. Wah, dalah. Aku pengen duwe kuncung kaya kowe kuwi. Kok terus sirah kok dipok-pok rumasane. Iki dudu kuncung, iki pusaka, ngerti? Ya, apa sing tak cekel kuwi pusaka. Kowe ngerti iki apa? Pusaka du. Nah susune wong lanang pusaka. Wong tuwek ora kena dinut. Walah dale ana kethek. Kusik. Anoman, kula wonten dawuh pukulun. Jenenge sapa kuwi? Anoman. Iki anak dewa, anake Bathara Guru, ya iki. Loh. Dewa iki anak kethek. Iya. Dewa celuthak kuwi, buset. Kuwi tapuk arep opo iki anak iki. Mboten. Menika sinten to? Iki jenenge Wisanggeni. Perkara sejarahe bocah iki mengko tak critake. Ning aku njaluk tulung bocah iki ayomana. Dipun ayomi kados pundi? Iki ana sing arep mateni. Sinten? Wadyabala Tunggul Malaya. Wadyabalane Prabu Dewa Serani arep goleki bocah iki. Weh ladalah. Kula kedah mbebela lari menika kudu yen ora kowe malah keweleh. Ana kethek iso omong ya, Mbah. Regane pira ya, Mbah? Sabar. Nyok, munyok. Jenengmu sapa, Nyok? Anoman. Ora usah karo geget to. Sing mburi sapa ae? Wong ireng. Sapa kowe? Kemaki mentohi. Kowe iki muni nyok, suarane gedhe. Leleng. Jenengku Gatotkaca. Oh, Gatotkaca. Iya. Ya, aku Wisanggeni ya, Gatotkaca. Iya. Sing sabar nggih. Nggih, Kyai. Sabar. Mengke nek sampeyan wis ngerti sejatine bocah iki sapa, ati sampeyan ora bakal nesu koyo sakniki. Wis, Anoman aku njaluk tulung bocah iki belanono. Ya Nyok, aku belanono ya Nyok. Ndang ana. Ora sudi. Oh, jare paus sago kok. Oh, nyanyuk wae kok. Ngene ngerti wis munyuk kok dienok onek-onek iki munyuk wae. Ora trimo aku. Ndang ana mangkat to? Nggih, nyuwun pamit.
turahan ngarane ngajurit kong guru kongsa tetek kaya butula war panjriting turanggesti ora kata ingkang kap waja lelayu kabeh kowe ngerti wadya balaku sureng-sureng kae ana kethek malang kadak mara ngaku kowe iki sapa balik takon wadya bala saka Tunggul Malaya kekasete Gustiku Prabu Dewa Serani pangkatku tumenggung gandang sasongko so Anoman kang dadi aran Anoman iya kowe pendirangan mripatmu goleki sapa aku goleki menungsa sing jeneng Wisanggeni dadi tanggung jawabku lho kowe apane Wisanggeni ora sanak ora kadang mati melu kelangan wah edian isih warise isih ayo ora sah ngrasani Wisanggeni iki Hanoman Ayana wah edian sajak arep mbelani tak katutke dosane sakarepmu janji ora minggat lena pangendamu tebak dadamu mlesati gamu aja takon dosa ayo ngrojo banget hati-hati ora sah ngeling hop semangka anggrus sundar lindung punika
yan. Hop hop eh ah nah ya wah doyong. Ya. Sapa iki Gatotkaca Kumandang Garba. Ayo para cobanen. Hai. Wedian. Menteles wae. Hop. Wah. Atos meno iki. Hai. Wah. Wah toyo. Yang atos kita sikil. Atos yo. Iya. Iya. Wah. Ayo. Ayo! Wah! Ya! Ya!